Panjenengan saged mundhut madu mata netra celing lan tetes mata herbal netra celing wonten ing Gerai Sehat Jayabaya Kediri, Jalan Kartini nomor 12 Pocanan Kota Kediri. Ancer-anceripun saking Jembatan Lama utawi Jembatan Brawijaya, sakleripun wonten Taman Berantas. Depan tulisan Taman Berantas ada jalan masuk ke timur. Panjenengan lewating ngriku kemawon ngetan lurus ngantos kepanggih perapatan Lampu Bangjo Prodia Pocanan. Tasik lurus kirang langkung 2 meter, kalem-kalem kiri jalan utawi ler margi wonten baliho raksasa tulisanipun Gerai Sehat Jayabaya. Bikaipun saben dinten wiwit jam 7 enjang ngantos jam 9 dalu. Hari Minggu hari libur tanggal merah tetap buka, tetap dilayani, boten nate prei. Ugi wonten ing Gerai Sehat Jayabaya 2 Serengat Blitar, wonten ing Desa Kandangan Kecamatan Serengat Blitar. Ancer-anceripun saking pos polisi perapatan Poluan ngidul mlebet Desa Kandangan lurus ngantos kepanggih perapatan Kandangan, tasik lurus kirang langkung 200 meter, kanan jalan utawi kilen margi wonten neon box tulisanipun Gerai Sehat Jayabaya 2. Konsultasi kesehatan dan layanan pesan antar saged menghubungi call center Gerai Sehat Jayabaya lumantar telepon utawi WhatsApp wonten ing nomor 081